Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Isnadia Nimatul Khairiyah, MPM 11192000054 saking Prodi PGSD Universitas PGRI Ronggolawe Tuban. Damel memenuhi tugas mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah SD dan mriki kula bakal nerangaken babagan unggah-ungguh basa Jawa. Unggah-ungguh basa Jawa. Basa Jawa tansah ngugemi unggah-ungguh basa. Iki sing mbedakake basa Jawa kelawan basa liyane. Unggah-ungguh basa Jawa kaperang dados papat, yaiku ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu, lan krama alus. Ngoko lugu. Ngoko lugu yaiku basa kang tetembungane ngoko kabeh, ora kecampur basa krama. Tembung aku, kowe, lan ater-ater da, ko, di, lan panambang ku, mu, ake, ne tetep ora owah. Gunane kanggo setunggal bocah karo bocah utawa kanca karo kanca kang wis kulino, wong tuwa marang anak, nduwuran marang isoran, bendoro marang abdi, guru marang murid, lan wong nandika. Pacelaton basa Jawa ngoko lugu. Tuladhane Rani. Rin, sekolahe kene sida oleh juara sekolah adiwiyata to? Rini. Loh, temenan to iku? Jare sapa kowe? Rani. Loh, aku iki takon, kok kowe tambah takon? Rini. Yo gak weruh aku Ran, tapi aku wingi krungu-krungu pas ing kantin ana bocah guneman yen sekolahe kene oleh juara sekolah adiwiyata tahun iki. Rani. Temenan ta Rin? Rini. Yo mugi-mugi wae temenan sing tarungokake wingi. Rani. Amin. Ngoko alus. Ngoko alus yaiku basa kang tetembungane ngoko kacampuran basa krama sing dikramakake. Sing dikramakake yaiku tembung kriya, perangane awak, panggonane awak, lan wong kaloro utawa wong katelu. Pacelaton basa Jawa ngoko alus. Rini. Ra, tugasmu saking Bu Guru wis sampeyan garap napa durung? Rara. Sampun Rin, enek apa? Rini. Ana materi sing aku durung paham Ra. Apa sampeyan gelem ngajari aku? Rara. Nggih Rin, mengko tak ajari. Rini. Matur suwun Ra. Rara. Nggih sami-sami Rin. Krama lugu. Krama lugu yaiku basa kang tetembungane krama kabeh tanpa kecampuran karo tembung krama inggil. Gunane tembung krama lugu yaiku damel wong enom marang wong tuwa, wong sing lagi tetepungan anyar, murid marang gurune, lan abdi marang bendarane. Pacelaton basa Jawa krama lugu. Bu Ati. Sugeng enjing Pak Sardi. Pak Sardi. Sugeng enjing Bu Ati. Jenengan badhe tindak pundi toh? Kok kadose radi kesesa? Bu Ati. Mboten kok Pak, niki namung mlampah-mlampah mawon. Ten griya terus radi mboten kepenak. Mlampah-mlampah ningali saben lepen kan nyenengake. Pak Sardi. Nggih Bu, leres. Nggih sampun, monggo diterasaken mlampah-mlampahe. Bu Ati. Nggih, monggo Pak Sardi. Pak Sardi. Monggo Bu, sugeng tindak. Bu Ati. Nggih Pak Sardi, matur nuwun. Krama alus. Krama alus yaiku basa kang digunakake kanggo pacatura, nggunakake basa krama kang alus kabeh. Gunane tembung basa krama alus yaiku anak marang wong tuwa, wong sing lagi tetepungan anyar, murid marang gurune, lan wong enom marang wong tuwa. Pacelaton basa Jawa krama alus tuladhane Bapak. Le, sekolah daringmu wis rampung durung? Roni. Dereng Bapak, wonten punapa? Bapak. Nek wis rampung, Bapak njaluk tulung Le. Roni. Tulung punapa nggih Pak? Bapak. Bapak njaluk tulung rewangi nata barang-barang ning gudang. Roni. Barang-barang punapa nggih Pak? Bapak.
barang-barang bekase dhewe ning omah iki le. Roni, nggih Pak, sekedap nggih kula badhe maos materi rumiyin. Mengkin yen sekolah jarak jauh sampun enggal, kula abdi, Bapak. Iya le. Niku wau penjelasan tentang babagan unggah-ungguh basa ing dalem basa Jawa. Semanten atur kula matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.